Langsung dicucup. Cucup ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya, Truk, lunga ya. Rasa gojek karo kuwi gojek karo Ndara Janaka malah aman-aman. Ku tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika. Oh. Ama wis, ndara kana bendana. Heeh. Pripun kabare? Apik. Apik. Dian suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek Pringgodadi kok. Kowe ya arek Pringgodadi ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Aja aku kadang cocoke. Ratu Pringgodadi gatot kaca iki aku ki pamane. Aku ki pamane dali daleme duwite curah-curah. Ah ngapusi. Aku ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Ha buktine ndi? Wah, kuwi kaya banget. Iya, bilih sing atusan apa sing eketan. Ha, berarti nyoto. Kene tak gawake. Wow, terus dulu. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya, Truk, lunga ya. Ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Sayangku. Shh. Salam sayang. Kulan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Truk? Mundur ora sampe lho. Wah. Ayo ndak mban ndak pondong. Ayo ndak mban ndak pocong. Pondong, pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut, ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, mesti tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan, tiba ning patenggan. Yayi mustikaning katresnan, Yayi mustikaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh, ati. Ora usah melu ngono to, engko sikik, engko melu-melu engko sikik. Piye to? Kenapa e? Mundur, mundur. Mundur. Yung. Kuwi kukuke landhep e. Nggo nyuwek endas. Akon akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur-batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Ya gage wresanono. Oh lah ta. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake akal kurang prayitna. Oh, nek tak tontone, Gong. Kowe ndek kok duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku gadah. Apa Petruk? Lho, akik. Jenenge Tumuli. Tumuli kuwi apa? Watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kuwi lah ta. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ah, ya ngerti wae. Nur sewu wae. Nur sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Weh lah dalah, bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe sing kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan Ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokel ora iso menang, ayo wis prei pirang-pirang sasi kok. Sopo? Sopo? Nyuwun sewu kula nyaket. Ku ya duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu nang sapiteng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen-pancen cocok sapa coba? Nyuwun sewu kula nyaketane karo panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggonamu tumuteng kok ya wis ora pas. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Panakawan. Patenane. Nek tok pateni kowe getun. Getun nggo napa? Kae Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro. Non. Rene. Iki kanggo awake dhewe. Wah, nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Piye? Ngungrum niku, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa kowe batur? Ngungrum gandrung. Memanismu ora sanggup nembang. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe suarane nggih. Suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Ngenten iki. Diajeng, diajeng tresnaku, tresnaku karo kowe, karo kowe ora bisa pisah. Ora bisa pisah. Dung tak dung-dung, gleng. Dung tak dung-dung, gleng. Dung tak dung-dung, gleng. Torororororok, gleng gleng gleng. Tak cuwik matamu. Weh, Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrum niku ngenten. Yo. Buta niku sandak tangane cek, ngene ta? Ha iya. Aja nganti iso obah. Langsung dicucup. Cucup ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Panakawane do edan, do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya, Truk, lunga ya. Rasa gojek karo kuwi gojek karo Ndara Janaka malah aman-aman. Ku tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika, nika jenenge ngungrum. Ngoten. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Mah, mah, mah. Wah, yo. Ora, lototke. Nadyan wonten kanthi kadangu kula paripaksa kumawantun munjo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Daga arep matur apa. Miturut pangandika ingkang kula mirengaken panjenengan inggih menika nuwun sewu gandrung kaliyan putri saking Jodipati nanging sareng panjenengan paring dawuh asmanipun nuwun sewu menapa mboten kelintu. Mergi sak ngertos kula ingkang nami Raden Werkudara menika nggih mboten kok putri nanging menika piyantun kakung. Menika satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara menika sanes pawestri. Toko jroning impenku Dewi Werkudara kuwi banget sulistya warna. Aja kok titah sewantah nadyan widodari mudhun wae ora ana lan ora bisa nandhingi kaslistyaning warna Dewi Werkudara. Nggih, ning niku lanang. Niku satriya. Nek panjenengan ngrasani Raden Werkudara niki mengke malah mboten panjenengan mboten entuk garwa, ning malah dadi dak-dakaning pasulayan. Mergi Raden Werkudara rumaos mangwadonke niku mengke dadi murkane Ndara Werkudara utawa Raden Werkudara. Nyangkem sampean meneng mawon. Omongan ra cetha kok ndadak nyok nyok nyok. Ora jelas kula niku tak ngedongke kalih Sinuwun Prabu Aryaksa. Nyuwun Prabu Aryaksa kepatut tresna karo Raden Werkudara. Golek odom sing mlentrung kuwi sundeten. Engko nek gembos rak cetha. Wong kowe iki senengane keseseken kok kowe iki. Nek nek ngomong mlanyat ya. Nyonya mutani ora. Wong irung kok keseseken. Lah nek bolongane irung ketutupan. Mlengkung medhun iki ya keseseken to. Kowe iki senengane ngeyel ta ora? Kula nendhar atur kula, kula nyuwun pangapunten. Kula tak matur napa wontene. Kula niku nuwun sewu, pun tau ketemu wong salwangsul. Sing nami Raden Werkudara niku priya utawi piyantun kakung mboten kok wadon. Nek sampeyan niki mengke mberung datanpa petung pikajengan sampeyan mboten mang teliti dhisik niki mengke malah negara Pagerwaja iso saling perkara karo negara Ngamarta. Merga Raden Werkudara niku klebu nayaka negara Ngamarta. Togok wonten dawuh kowe ora tak dangu. Ora usah ngecomang dleming andar-andar ngendukur kowe mundura. Mundura. Kula niku nyaosi pemut, aku ora butuh mbok elingake. Kabeh niatku wis tak tekake tekad-tekad kuwi pok ing karep yen ora iso mengko ora Dewi Werkudara. Luwung boyo tak entrengake patiku kok. Oh, nggih sampun nek panjenengan nuwun sewu dicaosi prisa tetep kaya ngoten niate nggih monggo. Nek enten apa-apa mang tanggung dhewe. Kula mboten ajeng melu-melu. Mang tanglet bilung niki mboten percaya. Kula niku wong salwangsul pun ketemu. Kula niku pun nate selfie. Karo sapa? Raden Werkudara. Wong ya lanang tenan kok. Dudu, jenenge dudu Raden Werkudara, mesti kuwi beda wong. Dudu Raden Werkudara sing tak karepake ning Dewi Werkudara. Wah, sami jagat niku mboten wonten kalih sing nami Raden Werkudara niku nggih ming setunggal. Ya Raden Werkudara niku nek sampeyan ngarani Dewi Werkudara niki mengke malah ora karu-karuan kahanane. Pati wonten imbalan nyanyam. Kowe mangkato nggo wadyabala sak cukupe. Teka ning negara utawa ning kasadyan Jodipati golek ana Dewi Werkudara ngendi nggone ketemu pondongen. Unggahno jempana joli-joli-jolan. Sowana marang aku tak wengkune garwa nyun pamit anjelan sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih sumbo kaya aksa matno nyembah nyun. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita ing ong ngopo kok sepisan malih kula namung badhe ngemutaken mumpung tindake patih menika dereng tebih kula aturi nyusul tindaking patih Sumbaga Yaksa. Sinuwun mesakaken mangke menawi ngantos patih Sumbaga Yaksa menika seda krana dipunjaya dening Raden Werkudara. Wis cukup. Bola bali kowe ngrembug jenenge Raden Werkudara sing tak gayuh Dewi Werkudara. Niku sami mawon. Napa sampeyan tau weruh Endang Bilung ngoten ta weruh? Mboten mboten wonten sing ngonten nggih. Kanjenge Den Mas Bilo. Niku lanang. Napa sampean tau ngerti Dewi Togok? Pun mang bayangke gek rupane kaya ngapa nek Dewi Togok niku? Sing jeneng Werkudara niku nggih ming setunggal, naminipun Raden Werkudara niku panenggak Pandhawa lenggahe teng kasatriyan Jodipati. Monggo kasatriyane sing mang sebut niku wau nggih padha kasatriyan Jodipati. Ning kok sampean ngendikake nek jenenge utawa asmane Dewi Werkudara. Lah niki sing salah alamat teng mriki niki. Monggo niku mengke nek sing mangarani Dewi Werkudara niku pancen nyata Raden Werkudara. Kula pin matur lho niku mengke dadi beda perkara. Murkane Raden Werkudara sing diwadonke kali sampeyan. Raden Werkudara niku nek pun nesu wis ora duwe rasa sabar. Saya sampeyan madonke Raden Werkudara. Wah, wis tenan niku ngalamat sing ora apik, ngalamat sing ora becik. Aku ngimpi jejer karo Dewi Werkudara. Wis mapan ana ing lenggah utawa dampar pinanganten. Impen sampeyan niku ora kok impen perkara sampeyan niku ajeng rabi mboten. Ning impene wong rabi niku impen sing ngalamate elek. Impene wong rabi niku impen sing bakal cepak bilaine sing nglakoni impen. Niku nek ngendikane Kyai Sepuh. Lho, impen niku sewalike. Impen omahe kobong niku tegese bakal entuk rejeki sing matumpa-tumpa. Nek impen omahe duwe gawe niku bakale kesusahan. Ngoten niku werdine. Sampeyan ora tau buka 1001 mimpi. Oh, beda ora. Impen dadi manten kula mboten klentu 49. Wah, jan wis. Lung, apa? Mbok yo sabar to, ora kesusu-susu ngono kuwi. Ora, aku mung ngomongnya. Aku mung ngomongi. Menandharatur kula mumpung patih wau dereng tebih dipun susul. Ngoten, impen sampean ampun dilairke. Uga wonten dawuh. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung yen ora klakon penjangkaku luwung tak entrengake patiku kok. Lha nggih sampun. Nek pun kaya ngoten niku tegese wis diantepi tenan ya wis lung ade ora usah tutur-tutur sing wigati. Awat-awatana wadyabala seka ing pager waja. Budal menyang kasatyan Jodipati kok yen ana mrengkanging para prajurit para yaksa andhanku matura karo tak pidanane nun ngestakaken dawuh nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Rakyana pate undanging prawadya bala saweka. Pasur tambur myang suling pepandhen daludak mewah bandera kakandha mawarna-warna pindha caladian pindha caladian asri kawuryan. Om Om Gusti Pati kula ingkang abdi pun watu cadas kula jumadheng dawuh. Ih Gusti Pati kula pun abdi pun bintang laut jumadheng dawuh. Gusti Pati nadyan kula pun padas miring jumadheng dawuh. Gusti Pati nadyan kula pun Fendi jumadheng dawuh. Lan nyepala negara ing Pangerwatnya andhaing Hyang Prabu Aryaksa. Ni non non. Nira nyamengengen nyuwing nyuwun Prabu Aryaksa kepengin mengko kabus wijining putri mula aku wis poyok nglamar marang putri mau. Ih bareng lajeng cacahipun pinten? Cacah piye? Aku ndhawuhi Sang Prabu Aryaksa supaya budal marang kajatyan Nyodipati ingkang wigati bakal nglamar wijining putri ingkang bakal pirengku karo putri Sang Prabu Aryaksa. Walah dalah, ora ngaten lajeng dipun cawisaken benjang menapa Gusti? Aku diutus dening Sang Prabu Aryaksa tekan kene wis paham durung? Inggih, panjenengan dipun utus Sang Prabu Aryaksa budal ning Nyodipati. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Nek menengan Nyodipati, aku kuwi didhawuhi supaya nglamar nyewijine wanita. Inggih, inggih, nglamar wanita. Wanita mau kudu tak boyong marang kencane Hyang Prabu Aryaksa. Mula kowe kabeh kudu budal tak juru-juru. Lajeng jurusanipun pundi? Ngowe lan Wadyabala supaya budal cak nyuru-nyuru. Pacak baris. Walah ta. Lajeng para wadyabala dipun dawuhi macak cara menapa? Macak baris. Macak baris matamu icak. Pacak baris. Nah, pacak baris. Medang sing abang diparangi. Wah, pedhak dipun palangi dos pundi? Medang abang diparangi. Bedil buntet dioroki. Numpak botol ditaleni. Oh iya, iya, ingkang potol dipun taleni. Dinyalini. Nyalin. Salini. Ah. Pendi wonten dawuh. Memeton nyepeneng banget nang ora bocaling wadya. Aja nganti kaya bocah cilik. Meton nyoba nembang bocaling wadya minangka tak tuting dadi cucuke ngajurit. Oh iya, ngestakaken dawuh. Samenika budal dina iki. Enjing bidal kumara sangkeng jroning praja. Om kungengkang palaka swabra busananira lir surya wedal lira sangkeng jalaniti arsa madangi jagat tumunga-munga baneng sapucaing ukir marep babang sumirat kena soroting surya mega lan gunung gunung ong menawi katiti priksa sarta kabidalaken suwanci-wanci mboten badhe angujiwani. Manyen kaya mengono, kowe tak tuting dadi wetanane nglakmu. Ngestakaken dawuh. Titenono, titenono wong citra mangsa langgenga. Titenono, titenono wong citra mangsa Malah sampeyan tindak piyambak togok gegawangan ana ing padoning netra. Rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyeti marang Dewi Werkudara. Mula ndak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodipati tuduhna dalane ya Gok. Wah, lha piye lho? Wah, cilaka. Ha iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Aryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen ya bener Raden Werkudara mawut. Ha iya. Cetha kesanjambaya. Ning nek awak dhewe ora nderek iki engko malah nampa duka, malah ora prayoga. Apike piye? Apike ya wis manut wae kok waton tekan nggone wis yo anggere awak engko tekan nggone diduduhke terus ade medun dalan ngebis mulih. Ora usah dadak melu sinuwun Prabu Aryaksa. Mlebu ana ing kampuhku caketana kasadyan Jodipati. Monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken sinuwun. ya dukaine olahraga ben supaya sehat, waras, ayem, tentrem, nyawang putra wayah. Amin. Tur dasare seneng karo seni lan budaya. Wong piyayi anggere seneng karo seni lan budaya, atine seneng, Truk. Heeh. Wayang Climen saben bengi ana Ibu Insinyur Rini Susilowati ora bakal sedih. Jam 8 stay di depan HP utawa televisi yang sudah tersalurkan oleh channel YouTube, setel channel Dalang Seno, ceklik bahagia. Ah iya. Seneng ati. Iya. Ngrungokke tembang ya kuwi Prau Layar. Heeh. Rasah seru-seru to, Neng. Suaramu ki isih dienggo meneh sesuk ndak ora ndak serak malah. Aming rong jam kok. Aku sewengi ra apa-apa kok rong jam kok mengi karo aku. Sakarepku. Oh iya, iya. Ana apa meneh sing keperlu tak aturake karo Ibu Insinyur Rini Susilowati. Matur sembah nuwun dene wis kepareng berulang tahun lumantar wayang Climen. Ya, kejaba panjenengane nguri-uri kabudayan Jawa uga ngurip-urip marang para seniman seniwati, khususe seniman seniwati panggung. Ya. Sing pancen sampai detik ini belum mendapat kelonggaran utawa aturan-aturan saka pemerintah bab supaya iso pentas secara langsung utawa ditonton di luar. Ngono ya, Reng. Ya, ning ora apa-apa, wajib ngampet. Heeh. Pokoke le ngampet kudu nganti keceret. Ya. Iya, iya, iya. Kowe iki ikhlas sabar ning kaya atimu ki ora lila. Ya arep ngapa meneh to terus jeneng kawula cilik kaya dhewe iki arep ngapa meneh aku tak takon. Heeh. Isane ra ya mung meneng karo meneng to. Ha iya. Ibarate timun musuh duren glundungi memet awak dhewe. Mulane kuwi. Isane ya mung ngomong kaya ngene iki. Ha iya. Ngono ya, Gong. Ha iya aku ya cocok karo Gareng ya. Arep ngapa ya mung ngene iki wae wis sing penting sabar, nerima, ikhlas. Muga-muga ndang ana kelonggaran lan aturan. Iya. Ngono wis apik banget kok. Ha iya, Ibu Rini Susilowati, wah matur sembah nuwun. Heeh. Nek ora ditanggap panjenengane bengi iki prei, Tru. Wah iya. Iya. Ade bengi iki ra ndigawean, ra ndigawean pendonang-pendonong ndilalae ya. Heeh. Ibu Rini Susilowati kepareng nimbali wayang Climen nadyan panjenengane lenggah nek ora karo ning Jakarta ning iso nonton secara langsung lumantar streaming. Iya. Mula streaming ki pancen widuri, wigati, wigati. Ngomong kok mesti kleru lho ora. Lan iki uga anu dikanteni Nawala uga, Tru. Heeh, panjenengane uga wis nyawer. Ya kuwi 1,5 juta. Request lagu bebas. Oh, saka panjenengane Profesor Paiman, Profesor Budi, Profesor Agus, Insinyur Agus lan nyuwun fragmen Solikin kalian Mbak Tatin. Oh iya iki. Wah, apik iki. Iki nganu lho apa jenenge termasuk mulai laku lho iki. Ha iya. Nek trone dodolan ning warung ki wis ana menune dhewe. Heeh. Menune sik Tatin untel-untelan ro Solikin. Heeh. Terus dijukuk rumah makan kok dijukuk nggo lawuh. Paling laris kuwi upamane. Ha iya. Ayo karang ya dhewe-dhewe le nggunakake. Heeh. Engko tak goleke pasangan meneh, Tru. Iya. Ben supaya konten ini supaya iso akeh. Heeh. Iki aku karo kanca-kanca ya arep gawe wayangan tahun 70-an. Wo. Sesuk bakale teko iki pertengahan Juli lah. Heeh. Wayange ya wayang sing lawas, kelire ya kelir sing ting dlemok gupak tlutuh kae. Penerangane Petromak. Wo, engko pendopoku ki tak ubengi GTP. Heeh, karo Janur terus si pesinden karo penabuh didandani ora kena ayu. Wo. Ora kena bagus, kudu sing elek. Heeh. Pokoke cara mbiyen. Iya, rasa serandalan. Ha iya. Siloe sikile ketok lethek-lethek kae lho. Heeh. Pokoke cara mbiyen pokoke. Iya. Iki arep tak tawarke, sapa ngerti ana sing kangen wayangan tahun 70-an kan lumayan. Ha iya, ya pancen bener. Yo. Diaturake tetembangan sing kepenak kagem Ibu Rini Sulistyowati. Ya. Piyayine wis yuswa 52 ya tak kira kersa utawa sing digemari ya lagu-lagu utawa tembang-tembang sing cara kuna ya, Tru. Ya. Sapa sing arep aturake sing cara kuna? Nek klasik iki ora bakal iso merucut saka Adikku wedok. Adimu wedok sapa? Adimu wedok ora iso nyinden kok. Suwukno sarung tinju kae, Gong. Tak jake gelut ora. Maksude iki pernahe adikku wedok. Oh, adikku wedok le ketemu neng neng Kulon Progo. Oh, to. Pas kowe pentas. Lah aku pas nileki neng LP Wates. Oh. Mbok rasa ngono kuwi nek mesakake. Wah, anggere digarap perkara kuwi terus raine kaya dipincuk ae. Kelemane, kelemane. Keringkian. Ha iya, iya. Monggo Mbak Ayu katuran nyekar. Heeh. Katuran nyekar tetembangan sing klasik monggo kepareng ngaturaken napa ta Sinom Parijata ya kenging sing ketoke urung tau dunekke teng wayang Climen niku mijil ketoprak. Wah ya kuwi apik. Monggo Mbak Ayu kula aturi mijil ketoprak. Heeh. Tambahi gong ora dipedhot-pedhot omongan iki. Mijil ketoprak iki pelok. Ha iya sik alon-alon gendere lagi dipasangi sindik. Kaya gamelan remukan wae. Arep nyuwara kok dadak dipasangi sindik. Cobi yong ben. Walah iki sing cilaka sing gerong sapa le? Monggo kancane ngepres kaya ngene iki. Lho. Adorene iki do nggo cangkem ora? Ngandel ora. Mongko sore mau ketok nek do iso ngemplok lho. Angger kon nyuwara kok do aleman ora. Neh, mbayongku. Wah. Dijaluk meneh. Andha nggo mamah krecek wae kena kok. Wah ya ya aja sing nggo iki di streaming ya mbok sak ularane kuwi nek ngomongke bab konsumsi iki nganggo iwak. Eh wong ki jujur wae. Heeh. Rasane dadak werna-werna. Iya. Wong gorengan ra tok nei lombok. Engko nek mentres sing salahke aku. Engko nek do tekan omah ana sing nuwun sewu diare terus iki gara-gara mangan ana Bagong mau. Lah, aku ki mung menjaga aja nganti do kena penyakit. Oh. Mula bab sing marai penyakit ki tak singkirke aja dikeki, lomboke dienggo dhewe wae. Aku ngono. Heeh. Oh. Manguswamya ngambrang ati karunaning kaswase dosang kanta wastratmaja lengleng lalu mangulati ing jagat wasisaning Bathara Wayabara jagat kadanging pun Kakang Yayi Werkudara gawe goreh rongeh penggalih Yayi Samyaji lan para kadang Pandhawa liyane nganti Yayi Darma Kusuma anuding kelawan pun Kakang supaya angulari kelawan sira Yayi kadanging pun Kakang Yayi Panenggak. Dara Marata gage Jogara Werkudara miturut pamantenging pun Kakang kaya ana cahya ingkang wis mlebu ning angganing sira Yayi Dimas Panenggak. Werkudara panjangkaning Siadi wis kelakon Yayi Bratasena. Kresna kakangku kadange pun Kakang Yayi iya njogarake nggonku tapa. Lamun pun Kakang ora njogarake sira Yayi Dimas mesine Siadi ora krasa lamun panjanganing Siadi wis kasembadan. Titikane apa Kresna kakangku iso paring dawuh kaya mengkono. Ora jeneng dhisiki kelawan kersane Hyang Mahanasa. Pun kakang wis ora bakal kekilapan nyurasa kelawan apa kang dadi legetaning ati ning Yayi Werkudara. Nggone Siadi mindran saka praja awit Siadi kepengin kedunungan Wahyu Tunggul. Yayi, dina samengko Wahyu wis mapan ngangganing Siadi. Syukur sekedhi jumurung. Yen to pancen kaya mengkono Dimas, nanging wuruhanira Werkudara yen to Siadi ora kondur marang negara ing Amarta mligine marang kasatyan Jodipati. Siadi kelangan gedhen. Wah, kelangan gedhen piye? Bojomu Arimbi lunga saka kasatriyan Werkudara. Tunjung bangtrate om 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 om. Merana semobang pangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane wong lir wowo sing pene panca. Koko Prabu ngaturaken panuwun panuwun dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesarengan kelawan kadang kula panenggak. Yai, esine manahipun ingkang Raka Indrawati mboten badhe kula wangsul dhateng Praja Ngamarta menawi mboten sareng kaliyan kadang kula Yayi Werkudara. Samangke sampun katingal sowan wonten negari Ngamarta. Langkung prayogi menawi kadang menggah menapa ta wigatosipun Werkudara anggenipun nilar praja tuwin nilar kasatriyan. Dimas Werkudara barep kakang kuwi apa ta sababe dene Siadi teka ninggal kelawan negara, kelawan kasatriyan, lan ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan. Mara matur kelawan kadangmu aku Yayi. Barep kakangku. Ora susah aku njlentrehake babagan nggonku lunga saka negara Ngamarta lan Jodipati. Mengko perkara kuwi gampang. Nanging jumbuhake lawan ngendikaning Kresna kakangku. Apa pancen kepara nyata yen to bojoku Arimbi ninggal kasatriyan Jodipati mbarep kakangku? Soroting pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanangkung sumungkem guling ing katrenjo swaning ki Lurah Petruk kantong bolang karya jingak kang samya mulat. Lengkem sowan sinuwun. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ana kawan Petruk matura yogene mlayu-mlayu sowan tanpa tinimbalan. Sewu lepat Diagung pangaksami. Nalika semanten kula wonten Jawi madaling alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa kanyana-nyana. Negari Ngamarta kinepung wakul binaya mangap wonten Alindra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nganguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati. Nanging sareng kula tiling-tilingaken sajaipun ngiyas kaliyan ndara kula Ndara Werkudara awit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara. Deplok ndase. Ora ana wong wadon kemliwer sing tak goleki, sing ana satriya gagah pideksa sapa? Kowe sapa? Nalindra Pagerwaja Prabu Aryaksa. Wah, aku Raden Werkudara. Lho, sing tok goleki Dewi Werkudara. Dewi Werkudara wis tak gawa menyang endi? Menyang tungkakku. Wah, yo. Wah. Piye Werkudara? Udara. Wah. Menungso ora tatanan. Lho kok menungso ora tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntap atiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak gondal Kresna kakangku. Kukupan Sanaka, kukupan Sanaka. Ora tedas. Aji Bandung Bondowoso. Aji Bandung Bondowoso. Wah. Ora tumomo. Gada rujak para. Gada es krim rujak. Ih, kowe. Ngopo to? Omong ditirokke kok nyaduk ora. Ora usah melu ngono to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Kenapa e? Mundur, mundur. Mundur. Yung. Kuwi kukuhe landhep e. Nggo nyuwek endas. Akon akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur-batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Ya gage wresanono. Oh lah ta. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake akal kurang prayitna. Oh, nek tak tontone, Gong. Kuwi ndek kok duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku kok gadah. Apa Petruk? Lho akik. Jenenge Tumuli. Tumuli kuwi apa? Watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kuwi lah ta. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ah, ya ngerti wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Kowe lah dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe sing kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan Ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prei pirang-pirang sasi kok. Sopo? Sopo? Nek kula nyaket ku ya duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutange apa? Watu lho nemu nang sapiteng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen-pancen cocok sapa coba? Nun sewu kula nyaket talingan panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho, lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggonamu tumuteng kok ya wis ora pas. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Ponokawan. Patenane. Nek tok pateni kowe getun. Getun nggo napa? Kae Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake akal ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro. Non. Iki kanggo awake dhewe. Wah, nek ora dikeprok ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum niku, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa kowe batur? Ngungrum gandrung. Memanismu ora rasa aku nembang. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe, suarane nggih. Suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan iki seneng e. Ngenten iki. Diajeng, diajeng tresnaku, tresnaku. Karo kowe, karo kowe ora bisa pisah. Ora bisa pisah. Dung tak dung dung gleng, dung tak dung dung gleng, dung tak dung dung gleng, torororororok gleng gleng gleng. Tak cuwik matamu. Weh, Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrem niku ngenten. Yo. Buta niku sandak tangane cek, nggih ta? Ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucup. Cucup ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya, Truk, lunga ya. Rasa gojek karo kuwi gojek karo Ndara Janaka malah aman-aman. Ku tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika. Nika jenenge Ngungrum. Ngoten. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Ma ma ma. Wah, yo. Ora, lototke. Lho. Kowe kok ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku, katresnanku, anku. Sayangku. Salam sayang. Sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingerteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Truk? Mundur, ora sampe. Wah. Ayo ndak emban ndak pondong. Ayo ndak emban ndak pocong. Pondong, pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut, ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, mesti tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan, tiba ning patenggan. Yayi mustikaning katresnan, Yayi mustikaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh, ati aku. Biar aku nek ora nyilakake Bagong ngono kae. Bajiret. Cemplung kalen aku, Truk. Cemplung kalen. Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglok ya, Truk. Lho. Kudune nek pas mistar ki makduk ngono lho. Ora kuwi mamak piak ngono. Ndelok. Kono-kono keramas kono. Ndas kok ana lomboke bareng. Walah asu, asu. Bagong tiba teng kali. Mak piek ngonten. Ya ben. Mangkel aku. Waduh iki disampuhi ra ilang. Tak kumen ndasku. Pangeran, pangeran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesusu. Njaluk ngapura yen aku ora pamit. Nganti gawe bingung atine wong wedok. Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol ya ora ana piyayi gagahe kaya ngene. Ijol aku ora gelem. Seneng tenan aku. Wah, dibilasi. Heeh, iki lagi golek banyu. Dadak dadi buta barang goleki sampeyan. Aku ora nrima angin utik ilang nyak ngecep aku cuma kaya nyampean nolak aneh-aneh. Truk uyeke iki truk ndak rawan. Wah. Matane kena sabun merem kok kon nguyek. Pate Sumbaga Yaksa kaya wis paripurna balya kaya wingi uni pate. Wow. Ala ndara kala bendana. Piye ya Jaya? Karagiya e, Truk. Aku dadak dadi pate barang niku prapa? Isang-isi Mbak Yu Aibi goleki bojone. Kang Mas Werku Dara lunga tanpa pemat walik. Amit. Pamit. Wis dadi buta aku dadi pate. Lah kok disalah aku ki dadi butane asline ya elek dadi pate ya terong. Ya wis ora apa-apa. Kok kaya ana wong dodol bakpao, bakpao jasu. Ndara kana bendana. Heeh. Pripun kabare? Apik. Apik. Dian suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek Pringgojanji kok. Kowe ya arek Pringgojanji ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Aja aku kadang-kadang cocoke. Ratu Pringgojanji gaco kaca iki aku ki pamane. Aku ki pamane dali daleme duwite curah-curah. Ah ngapusi. Aku ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine endi? Wah, kuwi kaya banget. Iya, bila sing atusan apa sing eketan. Ha, berarti nyata. Kene tak gawake. Wow, terus dulu. Iki arep njaluk duwite kok dadak. Aku kaya goblok banget to. Jan Ponokawan trembelipun. Trembelipun. Ya kok aku tak bali ya yu, aku wis rampung pakayane baliya kala bendana. Kakangku apa? Karo disenggol den, miki elek ngono. Kaya wis paripurna lelakon iki Siadi wis entuk wahyu tunggul wulung. Ya. Muga-muga migunani tumrap ing Siadi pribadi lan migunana tumrap ing negara Ngamarta ya Dimas. Wah, Kresna kakangku iya.